biyen aku ora lapor melu duwe. Asik, Mbak Umus. Mas Yarto. Mas Wisnu. Sing digagas wis duwe bojo, ada gula ada semut, durung rondo aja diremuk. Sugeng rawuh Pak Haji Sutino saking Sidodol. Ugi keluarga besaripun. Sugeng rawuh Mas Lurah Pardi. Asik. Manis rasane anak jambila sing penting rasane sayange wis duwe bojo aku kepacut tresno rasa hati ambiyen sing digagas anake loro laku diuyak gedhe ketoke ayu sikile lengkeng manis rasane aja tilang sing penting rasane sayange wis duwe bojo aku kepacut tresno rasane ati ambiyen Sugeng rawuh Mas Yono. Asik. Pethoke bogel melih Mas Yono. Pak Niku Sotiman. Sugeng rawuh keluarga besar saking Ancol. Sunter Pademangan Tanjung Priok.
Semarmunya Monggo Pak Teguh. Asipa bergoyang monggo. Bubro. Arik arane pasir. Watu kambang keli ana ning pinggir. Saben ketemu aku wis krasa naksir. Kelisian kaya kelangan pikir. Matur sembah nuwun keluarga besar saking Ancol, Pademangan, Sunter, Mas Yono. Pak Teguh. Matur nuwun. Matur sembah nuwun Pak Waring-aring bakar gedang karo geni. Tiwas piring aku mikir-mikiri. Gedang raja sak tundun dipangan codot. Timbang wurung aluwung guluku pedhot. Godhong sawi enake urip apa? Ati iki asline mung kanggo kita. Gedhong raja sak tuntut diperinili. Indra percaya pedang dada iki. Asik. Joget dulu dong. Iya. Pak Teguh. Sembah nuwun Mas Teguh. Watu yen cilik arane pasir. Watu kambangan keli ana ning pinggir. Ketemu aku wis krasa naksir. Kelisian kaya kelangan pikir. Wit kelapa kuwi arane keluku. Isi kariti para dadi pitu. Sampeno aku ra bisa turu. Pengen dika ngomong ora kewektu. Ayo Bedolnya Indonesia. Aring-aring bakar gedang karo geni. Tiwas kering aku mikir-mikiri. Gedang raja sak tundun dipangan codot. Timbang wurung lungguh guluku pedhot. godhong sawi enake urip apa? Ati iki asline mung kanggo kita. Gedhong raja sak tuntut diperinili. Indra percaya pedang dada iki. Semar mulya sekyo. Arane pasir. Watu kambang keli ana ning pinggir. Sampai ketemu aku wis krasa naksir. Kelisian kaya kelangan pikir. Wit kelapa kuwi arane keluku. Isi kariti para
tiwas kering aku mikir-mikiri gedang raja sak tunduk timbangane pa timbang urung aluweng aku lupa Pak Cikito pedot timbang urung aluwung kuluku pedot sembah nuwun Pak Dik rombongan Pak Cikito bersama Semar Mulya Yoko Audio Matur Sugeng Rawuh Mas Kartolo Dwi Nada Campur Sari Kelongso rasa rasane tangis jroning atiku yen kelingan esem gemuyumu laras swara gendeng tresno gawe kangen ning atiku tansah eling aku ros sliramu Bukan masa tenane aku ngerti atimu nimis kok rene to aku jodohmu pancen rasa kari rasa kudu lilo putriko lilakno aku gandeng kerasa wis windu gonku ora ketemu kebuka atiku krungu suaramu aku mung bisa ndedonga waranggono sing tak tresno muga Bapak bisa joget dulu. urip tentramulya Tak tulis lakon tresnamu ing gendeng katresnanku tak tembangke saben kangen sliramu aku mung bisa ndedonga waranggono sing tak tresno muga bisa jogetnya pripun Pak ngawang-ngawang tanpa bisa nandeng aku mung bisa nyawang mete siloku brebes lili ana pipi apa tresno iki pancen ra kudu duweni wis lilano aku wis cukup laleno lelakon tresno iki bakal dadi crita tresno maranggono Semar ayo Pak Dewiji asa Yoko Audio Matur suwun goyang dulu Bu juragane ayam rasa wis windu gonku ora ketemu kebuka atiku yen krungu suaramu aku mung bisa ndedonga juragane ayam waranggono sing ibuku tak cantik tresno aduh dompete wis metu muga iki bisa matur nuwun Bapak tak tulis lakon tresnamu ing gendeng katresnanku tembangke
saben